mulai ya. Oke. 3, 2, 1. Sewu telu. Alah, sewu kutha. Sewu kutha. Lagune sewu kutha. Lah kemana tuku tahu wis 1000 telu ning ngarep. Beda. Aja cerewet tangkeme. Iya. 3, 2, 1. Sewu kutha. Wes taliwati. Enak. Sewu ati tatakani. Lho. Pak, kleru Pak, cangkeme kleru Pak. Cangkemmu kleru. Nek tak cowok Aku wis latihan lho ning omah. Setahun lho. Aku mbanyol iki setahun lho. Kowe kok ora apal-apal. Tulung sing apik. Tulung Mbak. Kaya ngarep mau lho, kaya ngarep-ngarep mau lho. Mbak. Lah iya. 3, 2, 1. Sinden iso ngono ya. Niki tandane kudu standby. Iya ya. Injih dipun tepangaken. Enek apa nih? Nyapa Mas? Batune ABC wis mentek. Ngenane rada lemot. Pancen anu lobet Mas. Lho, Nduk. Nggih, Pidalan saking pundi? dipun tepangaken warga masyarakat Tlaga Weru. Kecamatan Guntur. Kecamatan anu Guntur, Kabupaten Bledek, Kabupaten Demak. Demak. Ya. Dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Lah kok gak kowe nak nyiliti sapa to? Nyiliti Pak Jaryanto to, Mas? Mak tak cowok. Liti gitu. Liti. Nama saya yang asli itu Litiana. Oh, Litiana. Lah kuwi Ya, tak takon. panggilannya Liti. Liti. Berhubung aku macak sinden ngene, aku ngarepe ditambahi Nyi. Oh. Dadi jenenge. Nyiliti. Oh iya iya iya. Nduk Cahayu. Pripun Mas? Mriki vokali sinten? Nggih kalian banser niku wau. Lha nyapa kowe? Maksudnya- Jere Satpol PP. Berangkatmu saka ngomah lho. Piyambak. Alhamdulillah kepanggih kali Mak Cange. Kepanggih malih kalian anu Mak Cange. Kenal apa ora? Lho piye to? Lah aku ya sering derek. Dalang kondang. Dalang kondang. Sapa ae? Lho, iki Dwijo Kangko sapa to sing ora ngerti? Fotone dipasang ning gone pesawat. Awakmu lek gawe-gawe iki lho kok ya enek. Kuwi monggo menghormati mergo Pak Kangko iki arep numpak pesawat iki ngarep iki ben iki tempat duduke Pak Kangko. Oh, saya nduk Cahayu. Injil. Acarane bersih desa. Acara bersih desa luar biasa, Mas. Apa yang akan kamu haturkan kepada warga masyarakat sini? Aku mau wis ngomong penting seger waras sehat. Berwaras. Yo tak dongakne Mas anggenipun nganakaken bersih desa utawi sedekah bumi. Kapitan. Kapitan, muga-muga sedaya warga masyarakat Tlaga Weru diparingi sehat, diparingi rejeki ingkang barokah, rezekine ora saya lokak ning tambah kebak, ora saya wutah ning saya wutuh, ora roboh ning tambah bakoh. Contoh urip sing sederhana sing piye to Nduk Cahayu? Nah, Contoh iki aku berbagi resep karo masyarakat kene Mas. Iya, iya, iya. Urip itu harus awake dhewe ku berhemat. Hemat bener. Hemat pangkal kaya, rajin pangkal pandai. betul. Kaya wis- Awakmu duwe resep. Lho, sing wis tak praktekno ning kehidupan sehari-hari, Mas. Apa Nduk Piye Cahayu? to carane awake dhewe iki iso hemat, iso dadi wong sukses? Contone kaya Mbah Lurah. Pak Lurah. Aku iki ya resepe saka Pak Lurah iki to, Pak Mas. Kepala Desa. Resepe Jaryanto. Contoh. Bojoku ning omah, iki mung tak kei dhuwit 10.000. Iso nabung 5.000, Mas. Oh. berarti sedina kur 5.000 tok. 5.000 ki iso nabung. Sembok pangan kanji. Lah carane to, carane Mas. 5.000 nggo sedina. 10.000 niku iso nabung 5.000. Iso nabung 5.000. Dadi sedina mung 5.000 tok, Mas. Carane piye? Carane nglayakne duwite. Isuk Heeh. tak wenehi dhuwit 1.500. Heeh. Tak tukokno energen sereal. Gantinya sarapan pagi. Sing penting weteng ora luwe. Oh iya, sarapan pagi minum energen sereal. Iklane ning TV enek kuwi ngerti Iya, aku. iya, iya. 1.500 berarti 4,5. Awan. 3,5. Awan, Mas. Awan. Tak kei dhuwit 2.000. 2.000. Lha mbok tukokno apa? Oki jelly drink penunda rasa lapar. Oh iya iya iya. Bawa weteng keroncalan Weteng ora aman, gitu. ora mungkin luwe. Kuwi regane 2.000. 2.000. 2.000 karo 1.500 berarti 3,5. Isih 1.500. 1.500 nggo bengi, Mas. Mangan apa, Nduk? Promak to.
Weteng kan aman gak luwe. Iki wis tak praktekno saulan Mas, alhamdulillah. Bojomu sugih. Bojoku opname Mas. Rumah saku lek sugih. Lah ramangan belas Kowe kok. iki ora usah ngomong ning ono anak-onan iki masyarakat lho ngerti. Kowe nembang wae kaya sinden mbak-mbake mang. Iya. Nembang apa Nduk? Karo iki kan acara iki peresmian gedung serba 5.000 iki. Serbaguna. Nah, serba 5.000 apa? Peresmian gedung serbaguna. Iya, luar biasa Mbak Lurah. Nembang. Iki angsal nembang nih. Oh, boleh. Justru dirimu itu didatangkan ke sini untuk menghibur warga Nenane lineal masyarakat. kok apa kurang ceket ya. Golek-golek merusut. Lah wingi dipaku ta Mas. Oh, kaya kuntilanak. Nembang apa Nduk Cahayu? Sampean njaluk sing gamelan apa sing musik? Manut. Berarti iso kabeh. Lho alat kene musik. iki serba bisu kok. Bisa kok. Bisa. Saiki gamelan sik coba. Gamelan. Gamelan sik. Nggih. Apa tembange? Pelok pas lendro. Selindro mawon. Lah kok malah jegok? Ya ora apa-apa. Dehem aja. Kuwi kaya kirik. Blitar kutha cilik sing kawentar. Dipeni gunung kelut sing ngayomi. Ya penak ya, Bang. Blitar jaman Jepang nate gentar. Peta brontak sing dipimpin Pak Supriyadi. Ora nganggo Pak. Tekono daange ora. Kakean, dikei Pak kakean Supriyadi ngono kae. Jenengan jangkar pahlawan. Pahlawan berjuang membela tanah air kok dijangkar. Dosa. Lah kudune Pak Supriyadi. oh berarti ora entuk jangkar nganggo sopan santun ya. Sopan santun. Wong Jawa kudune nganggo Jawa, Mas. Lah kuliahane gak ana dipimpin Pak Supriyadi ini bener Kaya nih. gak penak lho Mas. Sing asline kan memang Supriyadi. Iya, iya, Pak. iya. Lah kuliahane enek. Liyane enek Mas. Iya, Campur sari. Campur sari ya? Campur sari. Tombo kangen Mas, tombo. Oh iya, Mas gitu. Mas apa? Nah. Mas apa? Oh Mas. Mas ojo diplay. Mas Apa wis lan Iya, iya. Nadane. nino Oke, gila. Parano Lah dangdut. Iya, apik ya. Saya. Sapiro Mas? Sakmono kuwi lho. Budek ya Bang. Nah, Ya, Mas nino Mas gelang kalung wis tak doli. Lho. Amarga kahanane lagi sepi. Pipis kendange. Tak ngombayari. Iya. Angsuran siji-siji. Iya bener. Sing paling gede utang BRI. Sepi rasane. Iya. Urip ra ono tanggapan. Iya bener. Akhire aku kerja karaokean. Penak saiki apa lho. Nanging sayange aku ra oleh pelanggan. Akhire aku dinyang Pak Bayan. Tererore ceng. Mas gelang kalung ali-ali. Alah penake. Saiki Dur. saiki tekku wis gedhi. apa lho Mas Kowe iki ya. muret marit Dhuwur lho. Lah kok masalahe nyembang ra iso lho Mak Cange. Lah iya, dirungokke wong akeh. Kancan-kancane ya iso. durung apal kuwi browsing sik lha kok malah mbok awur Lho gara-garane tukang keyboard lho. Sing salah Aku keyboard. akhire lirike kluwer kabeh. sing salah keyboardis iki Ku sangkakan ku sangka Dur kowe dur. ku sangka gerimis berpanjangan Iya. oh kaya iki Hujan gerimis. Ayo. Hujan gerimis mengundang apa enek gerimis meteng Lah pas adem-adem Coba.
Yes, biasa. Oke. Ini kalau contohnya kita mboten ngisi-ngisi nih jenengan. Ah iya no. Ayo ngono to. Ayo, kudune dicontoh. Ayo. Awakmu niro apa? Niro. Ya nyanyi bengok. Oh bengok ya. Woi. Sik to kok malah bengok-bengok karepmu. Niki lak mboten konsisten lho Mas. Lah piye to? Ora konsisten piye? Lah jare kon bengok, aku bengok malah nesu. Nadane Mbak. Maksudnya kene nak mari awakmu kene langsung Suara loro kok suara loro. Aku piro Mas? 3. Hei! Hei! Wis. Wis aku 3, 4, 5 ropel. Ya, iso kabeh telu. Ya. Oke, 3, 2, 1. Oke, 3, 2, 1. Oke ya. Kamu aja. Ya. Wah, iya iki. Aku tenan. 3 tanggal iki. Wis aku 1 2 3. 1 2 3, Pak. Iya. Diteno lho wis setahun lho ora iso ngene iki. Iya, Mas. Diteno kowe sampe. Aku zaman ning gone pinginane lho Mas. Wis sama Rindak ning Palangkaraya. Aku ya ora iso. Wis aku wis latihan ya. Wis. kudune iso. 3, 2, 1. Saya 3, 2, 1. Oke, mulai ya. Oke. 3, 2, 1. Sewu telu. Alah, aku kutok. Sewu kutho. Kudune sewu kutho. Lah aku mau tuku tahu wis 1000 ning ngarep. Beda. Aja cerewet takeme. Ayo, 3, 2, 1. Sewu kutho. Wes taliwati. Enak. Sewu ati tatakani. Lho. Pak, kleru Pak, cangkeme kleru Pak. Cangkemmu kleru. Nek tak cowok Aku wis latihan lho ning Kowe omah. setahun lho. Aku mbanyol iki setahun lho. Kowe kok ora apal-apal. Tulung sing apik. Tulung, Mbak, aku Kaya ngarep mau lho, kaya ngarep-ngarep mau lho. Mbak. Yuk. Lah iya. Ayo, 3, 2, 1. Sewu kutho. Lah ngono. Wes tali. Sik to. Awakmu iki lho sebener. Soro terus. Jangan sampai mengisi-sini kita sak rombongan apalagi kalau ikut video laras. Lagu liyane apa piye? Apa? Sing ya. Ngomong. Oh iya. Oh iya. Enggak ya. Ya Iso tenan ora? Nah iki aku wis latihan. Alawas gak iso Iya, berarti iya. sing Adane, anyar Mas. iso. Enggak, ya nadane kuwi. Nadane kuwi mau ora apa-apa. Ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge lho tetep kok nadane tetep Ujung-ujunge kuwi lho kok iso. enggak Pak enggak Nadamu kuwi lho. Aku ning omah wis latihan. Kowe les privat lho. Lah tapi nadamu sing ngono kuwi. halo Pak halo sinen Oh siden. sinen apa kok Engkang pundi. bolak komburi kaya wasite baren lho Kuwi nak komburi bareng kok ngarep di lho. Apa? Kaya bokong kethek. iya Nyek iki. kowe kok iso tukul rambutmu rambut tindak ta Ini nek tukul ini sepi tanggapan Mas. Nek ruame tak kerok terus. Nggih, disupati musik ya. Monggo. Nah, coba ana